Nuswantara. Cahya Nuswantara. Bar niki dilanjutne gelo tapi nggih kendang jaipong ya. Ndi kendang jaipong Mas Ferry. Oke. Siap ya? Oke. Kleru kuwi. Iya. Kuwi lek sambung wanci dalu. Gelo pengenku. Ning ngendi nggonku golek. Ning ngendi nggonku goleki Kang Mas papujanku. Lah kok dadi sambung wajib dalu. Dalu. Lah iya. Ya. Kon ndi iki? Kok kono lho. Sing gedhe kon kuwi lho. Kledang. Kledang, kledang. Kaetan. Pranyakan sanci ning katahan citra. Kenangan lit malah bisa satu. Nuswantara Niken Salindi. Yo. Terima kasih warga masyarakat Dusun Prapatan Asmara Bangun. Luar biasa. Niken Salindi. Kurang banter nek mus enggak. Wih, lagi ngeden iki, San. Kon ngewangi sebelah kono ndang. Jajal. Bengoke piye, Jal? Wih, guyak manuk. Ya ning sawah ngono kuwi. Manuk iso budil. Ya. Wah, sayang. Kayange lalakon piye